Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam berarti khususan muallif hadzal kitab Syekh Abi Muhammad At-Tahami wa jami' ashabina wa sayyidina jami' Syekh Muhammad sallallahu Abdul Manan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Syirarukum utawi inna min sunnati. Inna min sunnati sak temene iku setengah sangking sunnah ingsun an-nikaha ana nikah. Sebagian dari sunnahnya Kanjeng Nabi itu adalah pernikahan. Syirarukum utawi saolo-olone sira utawi saolo-olone sira iku azzabukum bujangan wong kang durung rabi. Arazilu amwatikum utawi luweh inane wong mati sira iku uzzabukum bujangane sira. Syirarukum utawi saolo-olone sira iku uzzabukum bujangan sira. Ja'atu Makkah fil khabari ing dalam hadis apa arazilul amwat utawi luwe inane wong mati iku uzzabul basyari bujangane menungso. Keranten kitab niki membahas tentang nikah. Dadi sing gak gelem rabi nggih dielek-elek. Kondang rabi. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syarus syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Niki hadis yang paling terkenal berkaitan dengan pernikahan. Ya ma'syarus syababi he golongane wong enom, para pemuda-pemudi. Manutawi sapane wong iku istata'a mampu sapa man. Iku istata'a mampu sapa man mingkum saking sira alba'ata ing ragat. Ing ragat sangune nikah falyatazawwaj mongko rabiya sapa man. Wa fi riwayatin lan ketutur ing dalam suwiji riwayat man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku zatawalin duweni ragat falyatazawwaj mongko rabiya sapa man. Mongko rabiya sapa man barang siapa yang punya kemampuan. Bahkan teng cerita-ceritane ulama riyen niku mahar itu ya boleh apapun, segala sesuatu yang bisa dimanfaatkan oleh calon istrinya. Wa man utawi sapane wong iku istata'a mampu sapa man alba'ata ing ragate rabi. Falyatazawwaj mongko rabiya sapa man. Innahu mongko sak temene nikah iku aghaddu luweh meremaken ilbasari maring peningal wa ahsanulan luweh ngreksa lil farji maring farji. Jadi pernikahan itu sebenarnya sederhana. Kita itu masih beruntung hidup di Indonesia. Di Indonesia itu mengamalkan hadis-hadisnya Kanjeng Nabi ini. Apalagi sekarang ada corona, tambah lebih enak lagi nikah. Karena mengundang malah dilarang kan. Mengundang dilarang, mengundang banyak orang nggak boleh. Akhirnya kan modalnya utuh. Kalau di negara-negara Arab, mereka itu
istilahnya orang yang dekat dengan Islam, tapi tradisinya itu tidak seperti yang semudah kita bayangkan. Mesir itu saya pernah satu rumah sama orang Mesir. Dia itu mau nikah saja, syaratnya itu karena itu memang sudah tradisi ya, harus punya rumah. Apalagi rumah di sini, sana karena di kota kan berarti kan apartemen. Ya, apartemen itu kan mahal. Harus punya rumah, harus punya mobil, ya. Terus harus punya pekerjaan atau bisnis. Makanya rata-rata orang Arab itu kalau bukan dari keluarga kaya, mesti rata-rata itu nikahnya menjelang umur 40 bahkan lebih 40 tahun. Ya, itu udah umum di sana itu. Ya enggak laki-laki, ya enggak perempuan. Nah, kalau yang muda-muda, yang nikahnya masih muda, itu rata-rata ya dibiayai sama orang tuanya. Jadi keluarganya itu memang keluarga kaya. Karena memang tradisi di Arab. Ya kayak gitu. Kayak khitbah, tunangan saja itu membawa barang itu sampai sekian mobil dikirim ke calon istrinya, sampai kasur, lemari itu dikirim semua. Kayak tradisi Madura. Madura kan kayak gitu juga di Madura. Makanya sebenarnya nikah itu sederhana, yang penting ya ada calon istri, calon suami, ada saksi, mahar secukupnya 100.000 cukup, yang penting yang perempuan mau ya sudah. Jadi sesimpel itu sebenarnya. Yang buat ribet itu ya tradisi. Ya. Tapi ya mau nggak mau yang namanya adanya tradisi itu kan berarti dulu mungkin pernah ada gara-gara nikah dipermudah, akhirnya juga mudah cerai. Kalau dipersulit kan dia berpikir, wong nikahnya saya sulit kok. Akhirnya kan seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mal kulam yastaman iku lam yastati durung mampu sapa man fa'alaihi mongko iku ing atase man bisa mongko ing atase man bisaumi kelawan puasa. Nah, kalau sudah berumur, sudah ulia, ya, sudah ada calonnya, tapi kok masih belum mampu, ya, si laki-lakinya masih belum mampu, maka ya jalan keluarnya adalah dengan berpuasa. Hainahu mangko sak temene saum lahu maring man iku wijaun dadi obat, jadi penghalang. Aiko ti'un tegese perkara kang megot li syahwati maring syahwat. Qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, miskin utawi wong iku miskin, wong kang miskin. Di Rasulullah niku sampai dawuh ping 3. Dadi wong tiba-tiba ada orang di situ, ya, sama Rasulullah disebutkan miskin. Miskin itu kan kalau fakir itu konotasinya masih baik, masih bagus lah fakir itu. Tapi kalau miskin itu nelongso gitu. Cara ibaratnya awake dhewe iku nelongso temen. Rajulun utai wong lanang laisa kang ora apa imro'atun bojo. Jadi Rasulullah dawuh wong lanang utawa wong wadon sing gak duwe bojo iku jenenge miskin, masih sugih. Ya, jadi nelongso maksudnya. Kila dan ngendikaaken ya Rasulullah wa in kana ghaniyan. Nah, niki akhirnya para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, duh Rasulullah. Wa in kana lan senajan ana sapa rajul iku ghaniyan wong kang sugih minal mali saking bondo." Lho, jenengan kok nyebut yang niku miskin Kanjeng Nabi? Dhek niku lho sugih, duwite kathah, bisnise kathah. Teng pundi-pundi enggak ada bisnis. Sing mboten gadah namung setunggal bojo. Ola mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi, wa ing kana ghaniyan minal mal. Wa ing kana lan senajan ana sapa rajul iku ghaniyan wong kang sugih minal mali saking bondo. Walaupun dia ya hartanya berlimpah, ya, kekayaannya berlimpah, ya, dawuhe Kanjeng Nabi wong sing kaya ngene iku tetep miskin.
Faqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi miskinah. Nah, bukan hanya laki-laki. Miskinah. Wong wadon sing miskin. Miskinah imro'atun utai wong wadon. Laisa kang ora ana sapa iku laha keduwene imro'ah sapa zaujun bojo lanang. Sama, perempuan juga sama. Perempuan kok gak ndek bojo, nah niku nggih miskin. Kila den ngendikaaken ya Rasulullah du Rasulullah wa ing kanat lan senajan ana sapa imro'ah iku ghaniyatan wong kang sugih minal mali saking bondo. Walaupun dia orang yang kaya Kanjeng Nabi, kala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi wa ing kanat lan senajan ana sapa imro'ah iku ghaniyatan sugih minal mali saking bondo. Jadi walaupun laki-laki, perempuan ya, walaupun kaya harta, gak duwe bojo, tetap jenenge melarat. Sing melarat nopone jiwane. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mangka namusiron li ayyang kiha summa lam yankih falaisa minni. Man barang siapa utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku musiron wong kang sugih. Li ayyang kihayen to drapun yen to nikah sapa man. Barang siapa orang yang kaya, duwite akeh, ya, bondone kathah, duwe warisan kathah, laki-laki perempuan kok gak rabi, ya, padahal sudah berumur, semalam yang nule ora gelem rabi sapa man. Alaisa mengko ora ana sapa man iku minni saking umat ingsun, maka tidak dianggap sebagai umat Kanjeng Nabi. Wah, ngeri ini. Qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza tazawwaja rikalane rabi sapa ar-rajulu wong lanang. Barang siapa seorang laki-laki atau perempuan menikah, faqad istakmala mengko temen nyempurnaaken sapa rajul nisfad dini ing separone agama. Barang siapa orang yang menikah itu dia sudah menyempurnakan separuh dari agama. Artinya apa? Artinya ya, seorang laki-laki atau perempuan sak ngalim-ngalime dia masih ada separuh agama yang tidak bisa dia sentuh. Ya. Yang tidak bisa dia dapatkan. Falyattaqi mongko takwa sapa rajul Allah ing Gusti Allah fin nisfi ing dalem separuh albaki kang keri. Artinya orang yang menikah itu PR dia itu tinggal 50%. Tapi kalau orang belum menikah, PR-nya itu masih 100%. Qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku tazawwaja rabi sapa man. Barang siapa menikah yuridu hale ngarepaken sapa man al-afafa ing kareksa saking zina. Barang siapa yang dia itu menikah karena tidak mau terjerumus dalam perzinaan, fahaqqa mongko dadi nyata alallahi ngatasé Gusti Allah apa aunuhu nulungi man. Maka ketika seseorang itu niatnya seperti itu, maka dia akan mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man barang siapa utawi sapane wong iku tazawwaja nikah sapa man lillahi krana Gusti Allah, kafa mongko cukup sapa man wa waqalan kareksa sapa man. Ya, barang siapa yang menikah ya karena mencari ridhonya Allah, lagi-lagi kembali ke niat ya, karena innamal a'malu binniyat.
Jadi menikah bukan karena macam-macam, yes, karena golek ridhone Gusti Allah. Duduk krana golek warisane maratuwa. Ya, jadi mencari ridhonya Allah. Nah, ketika seseorang itu menikah niatnya mencari ridho Allah, maka Allah akan mencukupinya. Ya, walaupun awalnya dia miskin, nggak punya apa-apa, Allah akan cukupkan. Awako, bahkan Allah akan menjaganya. Qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman falaysa tunna bisunnati falyastunna bisunnati. An-nikahu utawi pernikahan iku sunnati indak lampah ingsun. Ya, banyak nggih hadis-hadisnya Kanjeng Nabi. Ketika menjelaskan pernikahan itu langsung jadi an-nikahu sunnati. Jadi langsung nisbahin niku teng beliau. Karena apa? Ya karena yang namanya ingin umatnya itu kan umat terbanyak. Dibandingkan umatnya Sayyidina Isa, Sayyidina Musa, Sayyidina Ibrahim, sampai Sayyidina Adam. Loh, sementara untuk melahirkan umat itu kan harus lewat nikah. Nggak mungkin kan diinstal itu kan nggak mungkin manusia. Atau di cloning itu kan nggak mungkin manusia. Ya harus lewat pernikahan, terusan laki-laki, perempuan. Lah dari situlah lahir yang namanya umat. Ya. Umat. Makanya apa? Makanya Rasulullah itu selalu an-nikahu sunnati. Agar apa? Ya agar Rasulullah itu bisa membanggakan umatnya bahwa umatnya itu terbanyak itu dan berkualitas harapannya. Tuh. Aman mangko utawi sapane wong iku ahabbani demen sapa man ing ingsun. Nikah itu adalah sunnahku, barang siapa yang ya mendeklarasikan diri, dia mengatakan kepada dirinya bahwa dia mencintai Kanjeng Nabi. Jadi kok enek wong ngomong aku cinta karo Kanjeng Nabi. Ya falyastunna mongko gawe sunnah sapa man bisunnati kelawan sunnah ingsun. Ya lek trae ngono aja jomblo. Nah, itu. Ya, kalau kamu benar-benar cinta sama Rasulullah ya cepat nikah. Ya. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam suci riwayat an-nikahu sunnati faman raghiba anhu falaysa minni. An-nikahu tai pernikahan niku sunnati sunnah ingsun. Aman mangkau tai sapane wong iku raghiba. Iku raghiba sengit sapa man anhu saking pernikahan. Alaisa mangko ora ana sapa man iku minni setengah saking ingsun. Barang siapa yang tidak suka dengan pernikahan, ya, maka dia tidak termasuk dari golongannya Kanjeng Nabi. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikum al-umam yaumal qiyamah. Ya. Niki hadisnya yang barusan kita jelaskan. Jadi tanakahu padha rabiya sapa sira. Tanasalu mongko gawe keturunan sapa sira. Ini mongko sak temene ingsun iku mukasirun akeh-akehan bikum kelawan sira al umama ing pira-pira umat yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Rasulullah itu selalu menyuruh umatnya untuk menikah. Ya, bagi yang belum menikah, kenapa kok disuruh terus? Karena Rasulullah itu ingin umat Kanjeng Nabi niku termasuk umat terbanyak nanti di hari kiamat. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat kang weneh. Fa inni ubahi bikum al umam yaumal qiyamah hatta apa niku? Hatta as-saqat. Hatta saqata. Fa ini mongko sak temene ingsun iku ubahi membanggakan sapa ingsun
Jadi di hadis yang lain tidak memakai lafadz mukasir, tapi memakai lafadz ubahi. Baha, baha, baha itu kan bangga. Membanggakan. Rasulullah itu ingin membanggakan. Bikum kelawan sira kabeh, membanggakan kalian semua. Al umama ing pira-pira umat. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Hatta as-saqata. Apa artinya? Sehingga gugur. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man taraka at-tazwija makhofatan al-ailata falaysa minna. Man barang siapa iku taroka ninggal sapa man at-tazwija ing rabi makhofatan krana wedi al-ailata ing melarat falaysa minna setengah saking ingsun. Ya, barang siapa kok nggak mau menikah karena alasannya takut miskin, biasanya kan alasannya ngeten. Wong aku lho durung kerja, makane awake dhewe angel kok kon makani bojo. Nah, biasanya kan alasannya seperti itu. Ya, itu dawuhnya Rasulullah, falaisa minna, kudu umate. Jadi justru dengan menikah itu apa? Menggabungkan dua otak kan? Menggabungkan dua otak, menggabungkan dua kemampuan, laki-laki sama perempuan. Akhirnya lahirlah inspirasi baru untuk melakukan sesuatu. Dari sesuatu itulah lahirlah rezeki kan seperti itu. Artinya dengan menikah, laki-laki punya rezeki sendiri, perempuan punya rezeki sendiri, rezekinya jadi dua. Ya. Bukan apa? Bukan si perempuan mengambil rezekinya laki-laki atau sebaliknya. Jadi wong rabi niku ya. Jadi Allah akan kasih jalan ketika dia itu menikah. Zada nambahi sinten Kanjeng Nabi. Fi riwayatin ing dalam suci riwayat. Di riwayat yang lain Rasulullah menambahkan wa yuwakkilu lan masrahaken. Wa yuwakkilu lan masrahaken sinten Allah Gusti Allah bihi kelawan man malaka ini ing malaikat loro yaktubani kang nulis sapa malaka ini baina ainaihi ing dalem antarane mripat lorone man mudhayyatan krana menyia-nyiakan minnatallahi ing anugrahe Gusti Allah. Absyir biqillatir rizki. Jadi wonten tulisane absyir bunga sapa sira. Biqillatir rizki kelawan sithike rezeki. Jadi kok ada orang enggak mau nikah, gak gelem rabi krana wedi melarat, Gusti Allah niku ndadekne malaikat loro ya. Ndadekne malaikat loro, malaikate niku nulis teng mriki. Tulisane apa? Absyir biqillatir rizki. Dadi awakmu iku dadi wong melarat ya. Jadi sing ndongakne malaikat. Absyir. Jadi lek teraya awakmu wedi melarat ya wis langsung dikabulne kali Gusti Allah. Makanya kan banyak orang sebelum menikah bingung, setelah menikah dia itu mulai terbuka rezekinya. Karena ya itu tadi, memang salah satu jalan untuk membuka rezeki itu dengan cara pernikahan. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku nakahan nikah sapa man. Iku nakahan nikah sapa man lillahi krana Gusti Allah. Wa angkahalan nikahaken sapa man lillahi krana Gusti Allah. Istahaqqa mongko ngahaki sapa man. Ya tallahi ing den kasih Gusti Allah. Barang siapa yang menikah karena Allah, maka dia berhak mendapatkan kasih sayangnya Allah. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Fadlul mutaahili utawi keutamaane wong kang wis berkeluarga. Alal azibi ngatasé wong kang jomblo. Iku kafadlil mujahidi kaya keutamaane wong kang perang. Alal qaidi ing ngatasé wong kang ninggal perang. Jadi orang yang berkeluarga dengan orang yang masih jomblo itu kalau diibaratkan kayak seorang mujahid, orang yang perang fisabilillah dengan orang yang diam di rumah. Ya, jauh. Wa rakaatane utawi rong rakaat utawi 2 rakaat minal mutaahili saking wong kang wis duwe bojo iku khairun luwih bagus min isnataini saking rong rakaat wa samani nalan 80 lan 80 apane rakaate minal mu'tazibi saking wong kang jomblo. Jadi orang yang sudah nikah dengan orang yang belum nikah, ya, 2 rakaatnya orang yang belum nikah sama-sama 2 rakaat, tapi nilainya jauh sekali. Yang ini nilainya 82 rakaat, yang ini nilainya tetap 2 rakaat. Ya. Jadi sampean wis rabi salat duha 2 rakaat, padha karo salat duha 82 rakaat. Wah. Jadi lek pengen nyusul, wah aku mau rabi, tapi derajatnya pengen podo. Ya udah salat 82 rakaat. Aqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'a as-solihah. Ad-dunya utai dunya iku mata'un bondo. Dunia itu isinya ya harta benda. Harta benda, emas, perak, tanah, uang, ya, surat berharga, dan lain-lain. Wa khairu mata'iha utawi luwih baguse bondo dunya iku al-mar'atu wong wadon as-solihatu kang solihah. Wa fi riwayatin lan ketutur ing dalem suwiji riwayat ad-dunya utawi dunya iku mata'un bondo. Wa khairu mata'iha utawi luwih baguse bondo dunya iku al-mar'atu wong wadon. Ta'ayyana kang nulungi sapa mar'ah zaujaha ing bojone mar'ah alal akhirati ing atase akhirat. Jadi dunia adalah harta, sebaik-baik harta adalah perempuan. Perempuan yang seperti apa? Perempuan yang menjadikan suaminya itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki wis mulai bab bojo. Faqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma istafada orang ngalap faedah. Orang ngalap faedah sapa al mukminu wong mukmin. Ba'da taqwallah yang dalam sakwise takwa Gusti Allah. Jadi orang mukmin itu kan pertama takwa. Lah setelah takwa itu apa yang harus dia perjuangkan itu? Iku khairan ing luwih bagus lahu maring mukmin min zaujatin saking bojo solihatin kang soleh. Jadi kalau seorang mukmin dia bertakwa kepada Allah, istrinya solihah, ya sudah dia memiliki dunia seisinya. In amaroha lamun perintah sapa mukmin ing zaujah atau atuhu mangko taat sapa zaujah ing mukmin. Ketika diperintah sama suaminya dia taat. Wa inna dzaralan lamun ningali sapa mukmin ilaiha maring zaujah asarrathu mongko bungahaken sapa asarrathu mongko bungahaken sapa zaujah ing mukmin.
Ketika dilihat itu menyenangkan, wa in aksamalan lamun sumpah sapa mukmin alaiha ing atase zaujah, abarratu mongko bagusaken sapa zaujah ing mukmin. Wa in ghabalan lamun lunga sapa zaujah sapa mukmin anha ninggalaken zaujah, hafadzatu mongko ngreksa sapa zaujah ing mukmin, nafsiha ing dalem awake zaujah wa fi nafsiha ing dalem awake zaujah wa malihi lan pondone mukmin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.